Maaf, maaf. Andai kau tahu aku mencintaimu. Ya kok sing lanang sing diputer iki piye? Kualik, Clok. Di dalam Oh, alah. hati. Seneng ya, Mbak, didolanan kekean seneng ya, Mbak. Sumpah yang mumet tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Awake dhewe. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene iki kok iso. jempol kabeh, Kok iso tanganmu. Jajal ngene wani ora? Alah, alah. Ya toh, ya toh. Anu aja ngono, Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa padune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Mas Komet jatuh di tindak panggung. Ayo kanca neng gisik gembira. Hale akhira. Hey. Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun kepareng rawuh. Ya. Pak Dargo kos saha Ibu. Ae. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Penyane Pak Suhadi saha Bu Atik Rusliani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 km. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansip utawa Linmas. Niku Linmase trengginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso ngoten. Lah kae Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalemipun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi. Wah, sampun jagong wau. Weh ngono. Piyayine gapyak Semanak wis pun to, mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatane pun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser, dahar ser. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Tempene, Pak. Tempene piye to? Mongah-mongah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten, Pak? Udakara nggih magrib wau sampun. Alhamdulillah Dugi lancar mriki. nggih perjalanan. Lancar, alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten iki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap peringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son horeg. Wah. Dadi tangga keparo niku langsung. Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengene ben. Apa ta, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong? Kalau dalange. Iya no. Kalau macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wendang ngomong. Nyapa ta, Do? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trasila. Lah mong gak kaya kowe kuwi to. Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak randuk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omong ana to, kuwi omong ana. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama kudu negara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Leres. Mergo dilairke dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soal awake dhewe iki termasuk dagelan percontohan udah sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kuwi? Piye to kowe iki? Uda negara barang wis ditata ya to. Heeh. Iso apa ora to kowe iki? Kowe lambemu kena rawe apa biasane? Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah jere iso. kon ngene. Iya to lho mlaku. Eh kowe iki dagelan apa pe maling wayang? Piye? Gelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kathah-kathah niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin nderek sinten, Pak? Heh? Niki mungkin kula nderek sinten? Nah aku melu Niken Salindri, lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki yo. Lah kowe nyapa do nyalane aku kowe iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Do? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Heeh, iya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho. Kali dengan kali Pak Kangko. Wayangan teng ngene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhati manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe nek malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Do. Lho kancaku kowe tak omong to, Met, besok tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. Berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo, monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun ngomong, mangke lek mantuk mboten sah dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Eh aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok omong cocok. Oh tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah Pak dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to. Sinten? Ah iki kuru ngene to. Kuru-kuru takut lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suhadi. Heeh. Sapa? Pak Suhadi to. Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing radi anu alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to. Lho malah ngece. Lho kuruane sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres, tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suhadi ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh. Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing urung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kapinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benowo putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih, wilujeng dalu, Gusti. Mula lek mundagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondeli. Nggih. Wis pokoke remen sangat, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah, Itu. enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo, aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah, Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken, Bapak Ibu, nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Alhamdulillah saged sowan mriki, tinembalan mriki, matur sembah nuwun ingkang ngamugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan Tolak Pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwedi. ketok enak karo aku kok kemiren to, To. Nggih to, Pak? Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro, sorry, Ketok Bro. aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa. Lah Iki iki santri, radius 1 kilo ditutup, pengen ngerti Komet ngono. Krungu kowe. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Priyayi sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kali bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke? Takokne. Buktekne ya. Kula buktekne nggih, Pak. Buktekne takon apa to? Nyuwun sewu, Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa Komet? Mirsani apa Komet? Komet e. Kok kuwi mbok bayari 50.000-an. Hei, apa Ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takono kono kono. Nyuwun sewu, niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa Komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping, Kono kono dok dok dok. Pripun? Kono urung. Ingkang sebelah mriko nyuwun sewu, Pak, nggih jujur, Pak, kula bantu to, Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis, jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriko, Bapak Ibu, nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa Komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo, Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, saya sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo Komet. Iya to? Nggih. Kula dikeki wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guwetun, ya Allah, jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Jajal kaya ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan, tenan. Nyuwun sewu, Bapak Ibu Mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan nggih. Niki aku wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam iku. Kri Sukri piye, Ji? Jaji, jaji, jaji. Kowe iki bahasamu, kata-katamu salah, mulane ibu-ibu warga Lho, mriki iki mukadimah lho. Mukadimah ya mukadimah, tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu, sing bener ngene lho, Mas. As-sholatu wassalam isik to, tak ajari sik, kowe aja melu-melu sik. Ngene lho, Mas. As-sholatu was Komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Lho, aku meneng, aku gur umi-umi ngene tok. Kamu udah umi-umi tuh ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkrong mangkok nggo ngupruk cengelmu kuwi. Eh, nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep cep. Nyuwun sewu lho, Pak, nggih kula bener yen. Benakno, benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho, Mas. Berarti kurang ambiak. Anbiya, anbiya ki pari to piye kok? Anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, To? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ya kowe punjere ning nggonmu kuwi. Iya, Ayo teruske. Amma ba'du. Alah lho apa kok terus amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika enten napa to? Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Clok. Nek wong sambutan mbok meneng. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapak ingkang ngemugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bala-bala para kanca. Duh nika nduduhke marang para bala-bala ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa to? Ngantene. Buh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih, nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas Rematik. Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutluk. Lah kuwi lho tulisane ene. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah, lah iki Yono ra buah berarti iki. Yono. Lah kuwi undangane ning kene iki. Pak Yono undanganmu keri. Yan ki lho, Yan. Kowe aja yan yon yan yon rong kenal kok sok. Itu rong kenal. Nggih Pak Yono Tengani Pak. Oh iya, kuwi sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapak Suhadi. Suhadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik, Nggih. Rusliani, SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawe-pegawe sedaya mantune pegawe sing dados nganten nggih pegawe nggih Nggih, Pak. leres. Luar biasa. Wis saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suhadi yo adu pitik ben dino. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho omong karo priyayi kejaksaan hati-hati lho. Apa sumpah wong priyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi. Ngapa? Kowe iki Wong iki saking fere lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jere sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong loro liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae Lah maksudnya piye? ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suhadi kalih kula niku tesik batah tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to Nah, undangane. nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Didongakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, Warohmah. warohmah. Allahumma. Amin. Amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya iya iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, Nggih. lair riyin kula. Oh bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten tiga. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kalih Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurung njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene biyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungokno sakmene biyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dhewe tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Enggonku iki sudah limo bote putih bojoku kok. Mas, skincare ning gone apa nggone kesehatan lho, Mas. Alah, alah, alah. Dokter lho kuwi. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 60.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi. Wah, cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa, enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora Anoman. Ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak ngunggu dhewe ya? Paksa Layak man kok dhewe wingi bojomu kok ngene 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 tiba kene raine bluduk. aku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Iya, ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nah niki masuk, Pak. Masuk, masuk. Lah bojone Mas Dodo teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ra enek tamu ya ngene iki. Terus. Hei, Ayo senyum. hei, Ya. iki merongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye. Ora, kayak cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya, Pak. Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret. Oh, dikontrak? Lho, dikontrak, Mas, 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karyawan. Karya ayam, karya Bagian ayam. apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, ya to lawange Indomaret nyuwun sewu, Pak. Ah, iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere enek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Tak, Walah dadi cukit. tak. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kae pituturmu kanggo nganten apa? Sing penting kagem mantene muga-muga bahagia, enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no, atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suhadi wong mampu sugih kok. Beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Omah ya anyar, kamar ke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar ki ndelalah kok nek misananku. Cah cilik kae. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Aku wis Lah malam pertamamu piye Gak apa-apa aku wis ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Lah iya no. Tak enteni. Wis kesel kok eh. Aku terus tak lirik ngene, kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10.30 iki aku eling. Mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu Lah yo aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong nganten. Jam Nganten anyar panas-panas. 12.30 wis ki jelas turu. aku. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah yo umur 75 lho ki padahal. Oh, Lah kok 75. mbah kok dereng sare? Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ora. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Ki Mas Kanten nek rungokno ki. Mas. Tenanan iki. Kowe iki lho apa? Kowe kok galak-galak ngomong sing nanggap ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwa aku kok. Oh ngono. Iya toh? Berarti kudu Mas Rema iki toh? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? Anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Heeh. Sing siji digoblokne. Duh. Sik, sik. Sik, iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak ki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru, keliru. Ah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah, iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Ya. Lah, nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh, kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Lah, awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora enek sing ngopeni. Lah iya, sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa Si aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek piro to? Telu. Enek telu to? Iya. Kowe terus Ya aku mburi dhewe to. Kowe guri dhewe. Eh, Lah, sing loro padha ning ndi? Wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh, kejaksaan. Soalnya nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing ning omah ketoke. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres, omongane ki ambake wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Oh. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong ki Meneh aku dhewe. Omong sak omong dipikir kok, omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya, Mas, ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur menika nggih, Pak, nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh. Guyon mari kena, gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengan iki Apa? napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengan angsal pesen king pundi to, Pak, niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah, mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo golek sekreng ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak madyone. Sak madya, sak perlune, Nggih, nggih sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Ah. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kalian Mbak Julia. Sampai nek bina rumah tangga, iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula, nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, Abi. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. Iya. Kula mantuk saking griya ngoten niku, tok tok tok, "Assalamualaikum, Umi." Heeh. Kono yen jawab, Bojomu jawab. "Abi." Ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya wong ya. Lho, iki kul huwa ora apal kok. Celukane Abi. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku iki jane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh ya kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to, ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dere. Kok ora urut iki piye to, Mas? Ora urut. Nek tiang urut iki kados kula lho, Pak. Piye piye piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe. Ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak e. Gulu. Oh, duwe gulu karo ora apa sing dibedake? Wah, nek diceluk penak, Pak, nanti gulu ki. Met komet. Dalem. Wah. Lho, aku nggih ngoten, Pak. Lah niki celukan, Pak. Dok, dok, dok. Dalem, Pak. Sawake. Iki paket apa tadi kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajeh. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to? Oh, ning kene menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngirit to, Pak, karek ojek tok. Sing iso kuwi kok. Wah, piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya. Heeh. Nyanyi kanggo temanten, Mas. Oke. Oke. Temanten anyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal-terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Dok? Lagu mesra, paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three, three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, lagu Pak Kangka mboten paham. Ora ngerti aku. Three, sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Nganten. Piye piye piye? Three. Kowe Cuy. ojo. Enak ya kuwi. Enek no. Tak siar ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune siji kok, Mas. Piye lagune? Dok Trino Gentrino gosah wiwi Ribolo walawul jeneng kedel del Dolana wana wandel nganten ten. Tanganmu lho. Mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Lah, aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, lagu ngono? Lagu ki sing genah sing apik kan yo Sing enak. piye? Ayo. Aku lho. Kuncine apa? Kuncine anu C, Mas, C. Ah iya Paling C. Wis ra ndek kunci liyane kok ya. C. Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa, Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dina kuping kurang ndek bosok, Mas. Ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono ben bosok repe. Du du du. Eh. Duh, duhai senang. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya, kok enak suarane ngono sih, Dik. Gitu, Mas. Dan nek suaraku Pak ra penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cukek to kowe dina iki kok. Siarno, Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. apa nyanyi malah Yarno mayit. Lah jere mau kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, ya tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, Babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Joy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa, Ci. Ya kowe pasangi dop Dop ki kaya hari-hari bayi tik dop kok, Cok. enek iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang berkirot ini, Berikut. berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Tahu maling barang oleh sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Cako, Ko, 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 komodo. Koma. Kok ning? Lah iya. Paringi spot sithik-sithik Mas. Dikai sepat ya, dikai sepat ya. Kaya nang punden. Ya, dikai Yo, sepat. Cak Koma. Come on. Matur nuwun lho Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara sarajengipun menika probosan. Mayite sae napa sae? Sae. Gal. Ya ya maaf sayang malala ganteng enak kita tenang tak kita tenang kita tenang tak kita kinten dang ding tung ting tung tret. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret ngono ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah. Bisa nyanyi. Loh kok mau piye to? Harus nyanyi to. Iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyun sewu Pak, nika kepareng Nggih. jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. J. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Iki tak pilihke sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Mas, steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. You. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe itu. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met ya. Natural, kurang natural. Ya saya contohno, Nek Met. MC iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Show. Ada. Mas, hub. Iki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah iya. Cuma guyumu sing kedawan. Katahan to, Pak. Katahan nggih, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sing penting kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki ababe mambu tenan. Salahmu Aku dhewe. melu kaget lho. Eh niki malah mboten natural nek niki jenenge. Siji. Lek ngono kuwi yo kesithiken to, Mas. Tegese iki aja kesithiken ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa Pak? Sedengan. Lah ambine kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Eh, Gundul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis duwe bojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Okva. Omongno ngono bilang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okpa. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau ya. Kita tampilkan. Kita tampilnya Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Ha, ha, ha. Nyontoh. Kuwate. Menika. Monggo Mayang dan Okva yo. Nek sampean wis do sepuh-sepuh tegese do tuwek-tuwek mestine sinden ngadeg loro iki iso mbedakne endi sing jek perawan, endi sing wis duwe bojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? So, Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang dong. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono Ini wis oversize. wis oversize kaya sepeda motor kowe iki Tahu kok iso. mesin-mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang. Lek disawang ko samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk kuwi kowe yo mikir kuwi to. Iya. Lah yo padha. Kabehmu. Ah, wong kok ora ngerti Lah carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora kuwi gampang. Carane Kowe njupuko kodhok. oh. Iki ilmu ilmiah. Lah kok itu IPA. kok kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jupukan kok nggone sawah. ya Ya mok sing nggone ngisore sinden. ngarepe Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, lek cah wedok iki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Pret pret pret. Pret pret pret. Pret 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 lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, Sing perawan kodhok tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. Nek iki wis dibojo, Nek dibojo. mesti kodhok muni. Piye? Unblong. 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 Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo opo. Ngawur kowe iki. Ah, niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Eh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya. Mbok padakne bojo. Ora. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo ngono. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ra kowe kuwi. Ora apa-apa nemak telek telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora kok. Aku ora maling. Ora maling. Umpama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Cara-carane to. Sakmono gedene rai kok gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalange melu. Jenenge iki Bar maling umpama lho. Ya. Bar maling. Salah aku maling. Yo, terus Ah. digoleki wong. Ya. Ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babae. Babi. Babae. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okta, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S bis. SPS sih kalau dhuwur kok SPS. Ora usah melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo. aku kan wis kenal. Pasanganmu urusi yu aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Dik Opa, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Atimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Nggih no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo ndek. Sakne lho matku kaya Mbak Ofa ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah ma'asabirin. Iya to. Aku biasa. Ya Dik, iya. Heeh. Ayo berbuat Sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane Sabar Dik ya, aku Mas, terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Hmm? Mlembung awake. Oh lho kowe mlembu. Kuwi gara-gara kardi. Karbit, kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. ora? Dalem. Gak apa-apa yo, Dik, ya aku lemu ndak gak apa-apa yo, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku nang Apa? kene dagelan, aku nang omah nae camat kan gak ngerti. Iya. Aku nang omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Heeh. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Ah. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya, Ya. cuma kamu Dik yang paling cantik. Ah. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora Bojo bocah. kenalan lho. Lah awale kan Ora, Dik. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah iso kuwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Pak, Dalem, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terketuk, Terkentung. terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki saiki. Ayo. Iya, rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Nggih sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sokle tuwek meneng ya. Sale saka. Lho, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane, Mas, aku gak kena anak kena Lho, iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho, Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku, nyapa kok terus mbok bablas kethuk. Jeneng gak sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung, aku angger ku kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing sapa? guri lho piye? Eh? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Gato asal. Ngene lho, angel lho golek wong tuwek ra isin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin? Aku ini Nembe niki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah kocruk iki, bocah iki marang tuwa loro kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi paling iya ta? Ora nek dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Kamu. Ayo, Komet aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo, ayo. Oke. Ayo, Mas. C, Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Oh, mesra, Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo-ngopo. C, C. Andai kau tahu aku mencintaimu Lah kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam Oh alah. hati. Seneng ya, Mbak, dodolanan kekean seneng ya, Mbak. Sumpah kamu tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Awake dhewe. Aduh ya. Kok iso tanganmu kok nyandak ngono iki? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene iki kok iso. jempol kabeh, Kok iso tanganmu. Jajal ngene wani ora? Ala ala. Ya to, ya to. Anu aja ngono, Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa padune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa no potong. Kowe tak buktekno, Dik. Ayo cek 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 cek. Ayo, Ndi, cek, jajal. cek. Ayo muter. Set, hut, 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 so, hey, so, hut, hut, set, set, hut, Oh. so, hey, so, ho, ho, brr. Weh, aja dua-dua. Aduh. Piye iki? Kecepet to. Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Untungnya- Ngono kuwi, Mas. Yu bojomu ki lho gragas terus yu. Gak ora apa-apa, aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Ra? Tak pijeti Mas lara to, Mas. Ngopo dik lara ki ngopo? Oh ya ngur bokong lho. Sampean ngrasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu kuwi mok Eh, Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga, Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora. Yo. Ora wani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Ketoke nang kene kene. Woi, yo. Aku anak sapa? Iya, Sang geni. atasi. Atasi. Nah, nek nang omah ya gak Piye? Tukon LPG, Mas. Nggih. Wong wedok iki ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih, Mas. Tembang. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamundutanipun? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Ngawi. Panjenengane Pak Jaya Sudarno ingkang kala wingi tanggal 9 nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresno kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki Leres. nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jenggleng menika wonten. Bebungah gangsal atus ewu kagem Pak Kangko. Enten, Pak? 500. 200 lho. Aduh, ki dalang ra jujur ki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah, tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho, Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah, cethone lho, Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi, tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho, Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta? Nyuwun lagu kali Ninggal Katresnan Caping Gunung saking Pak Dargo, matur nuwun, menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kali atus ji Rolu. Berarti kurang tiga. Tiga. Sumpah. Alah, mboten apa-apa, mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Nggih. Sik, ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu, kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho, jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan jangkrik. Dan ngapu. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Kula Lah, duit 300 itu nggo apa lho? Pun mboten sak dipikir, wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to, Pak? Ndek diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho, jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Pun sak tase mawon. Aku ora sangu. Walah, Ya omongi ra sangu. Wong lanang nek Terbukti to. Wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah, awake dhewe gak ya, Met, yo. Yo. Kene padha. nurut. Padha. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya, sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Suwan, Sampean ya. setunggal, Nggih, sampean makasih. setunggal. Makasih. Nah, Eh, lah kuwi. lah aku to. Aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo, jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los lho. Lah terus Loh. kok oleh apa? Eh, Oleh apa? Alah, wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lho 300, aku Lah, 200. ayo tampil Tuh, satu. tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo ya. Matu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duit ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nang ndi-ndi kok. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane. Kene muni 500. Aku timbang pirang tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula, Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak, mbake napa niki tembange? Eh? Wonten apa Ninggal Katresnan kalian Caping Gunung, sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok Caping Gunung sik engko Ninggal Katresnane Nduk Niken Salindri. Nah. Ah nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jegleng kula riyin. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Eh, kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ra kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis, cis, cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Ya. Dik. Saben Aja rungono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa, Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawang. Nek nyawang ki lho biasa wae. Wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Kuwi jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Ora trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik, aja guyu, Dik, ki serius, Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ndak apa-apa. Apa? Jeprono, Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojo ngono ora, Pak. Oh alah, bojone nek galak men. Bojo ngono ora mbok jagal, Mbak, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah, aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho, ki mau aku isuk-isuk kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Eh, Pak, live. Ini apa? Ayo, Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok, mencelat. Mentul, bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo rindu ya. Aku ngumpul kene kok mau jendul. Kayak trampolin. Piye, Dik, rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Ahai. Wi, Mbak Jenggleng ngumpul teko teko terop. Wipis. Bapak, keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo mayang. Oh, urang. Urung-urung sik to. Ngetes. Ora mubal-mubal wenclok bledek wapok kok. Gede kok mencelok. Yen memajang amung karo janur kuning, janur Mas, Mas, aku bapak. Lek mujeg kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medhile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nek ora kapok. cah Jawa Timur kok. Puting beliung, muser iki pitung puting beliung. Kira tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat to, Dik. Aja. Aku berbar mangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep jejol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Babat. Yo iki to jembleng. Kembang. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Wae. Weton. Gunung. Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sabar, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Penak. Ben wong lanang sing sengsara, ning sing ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Sabar ngene, napa lagi? Lah sakmono gudine. Lah iya nada yang ngono gedene. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman ini repot. Jariman untumu. Pacitan. Mami tak WA Mi. Wes. Mas eh. Mas Ruwet. Kok gene tanggane? Tanggane barang. Mas e marang mbok tekakne kene lho Mas kok enak kok. Mas Ruwet. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene tok, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Enteng, entong, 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 kowe kok lobah. Aku ngimbangi pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo ngono. Iya. Oh. Oh. Ora. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Gak apa api. Ini bekas baking soda, Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang, kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, mas, aku. Aduh lah, kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oline iki piye? Lah, bocor pakai. Makasih ya, sayang. Udah Wah, sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprok cengelmu kuwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasihan. Tipis-tipis aja Iya, ya. tipis aja. Debok apa ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Alah, rawani popo Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya mungsuhku debok kok. Debok mawon niku dladhuki mawon. Lus-lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bodoh. Panas panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Caping gunung. Ya, Mayang. Nadyan wadan sarta lanang. Masuk dangdut, Mas. Yo. 1, 2, 3, 4. Luar biasa. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang Jare Pamundhute sing kagungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Jajal. Ngomong.